Boleh gue ya. ISO 3206 Oke lah. Besok jam berapa? Nih, ngarep. Harus biar buat anak berarti. Mana dia putar tadi? Saya ngajari yo iki lho, jamane muncul dhisik. Rekrut ya. Mas lapor kabur. Manut sing ngajari Tekan dan belokan hotel Golek posisi sing iso kiri kanan. sombong ki lho. Marai salah persepsi. Sopo sing bosan? Lah kok malah Wah iki materine sapa? konferensi. Tak kira dhewe materi. Ya wis tate ditelok tak kira. Wis posisine wis pas ngene. Oh, sing ngono to. Saja. Posisi menentukan prestasi. Dan dimulai lho. Njaluk ndi? Ono kene. Kilo jane materi kene. Ini mbok ngono. Oh, idine kan pembicara di sini pembawa acara. Moderator wis dimulai, yo. Dimulai. Anu mall ada karo kali terus sleeping bag ning jopo. Oh, beritane mau pas laku. Lah kan kono kan Mudeng-mudeng mengko dipasang. Dipasang ora? Pasang. kurang to. Minggu kok lanange kurang. Yuk pas. Ora sah kene. Tahu nebu. Aman. Tahu nebu. Ngate inaugurasi nyerah. Ora ngerti nang DPRD kae wong piro. Ayo kan kok turun jobot mau aja kok trian Arab. Arab terus sak sleeping bag Arab. Ngerti aku. Ngerti. Ngerti Pak. Tenang Pak. Karena setoran gelas bae iki. Iki mateng rek gelasé. Rumput iki. Rambung mau lah wis jelek iki to. Aku wis nggawa kok ngene bane kok. Aku nggawa. Sing ora nggawa gelas Makan makan bawa sendiri. Kakak info ya. Info ya lagi mlebu. Iki wis mlebu deh kene ya kan. Iki mlebu kene kok nek kabeh. Lah ya aku punya fungsi. Aku tak ngomong lho. Nek lebok iku ya. Lebok iku bar iki bubaran lho. Kira mending aku ya berarti. Dari dari jeneng ya. Besok kapan ya? DM to. DM. Oh iya. DM aku nggak. Lho iki. Ya acarane kapan to yo? Suntai kopi. Sok ngono iki lho. Coba hati. Ini King. Ayo nang kru kapan to yo? Ya Cik. Aku didiloke cete ora lah. Wis greng-greng kaya iki benopo kok wis memang iki. Ya Cik. Rotok mundur jadi Dan terjadi. Oh, madepnya malah nek. Ya wis rame banget lho. Jare acarane tanggal kene kae. Ya persiapan ki yo rame to. Kok yo. Iki nek carane aji kok sing share Instagram lho sing wong iki sudah sore iki. Diundang jam 10. Jam 10. Candi aku to. Bercanda aku to. Bercanda to sing. Wis ini sudah di canda diundang jam 7 teko jam 10. Mahasiswa UGM lho. Bercanda yo. Sore malah yo uyan lagi. Tangi turu. Maba. Mas pengen ya kamu? Ada. Tenan iki.
Sister. Kagak esa. Oh alah, kene kok kene mas, pengen eksis mas. Coba. Kita masa-masa apa? Oh iya. Iya udah. Tipe berarti. Aku akhirnya mau golek akhirnya kita kayak gitu dalam nang suruh apa bener. Mau. Rapi pokok. Ya. Syukur ya. Apa mas? Oh, ini Pak. Seru aja mas. Apa kayak lo? Oh lah santai. Kira-kira ini kene entar. Kamu kan udah nawarin kok ada akhir mas. Alhamdulillah sekali bakulnya. Enggak pedes. Matanya bumbunya pedes. Bu, request pedes, Bu. Pedes. Apa kamu pindah goreng? Omongannya tonggo sih rasanya. Tonggo tenda ya? Tonggo tenda. Mbak, pedesnya kasih 5 sih, Mbak. Tak iku. Ngopi tok ora gondrong. Iki garek telu iki kudune ngopi gondrong karo Kenapa? satu karo anak dia. Ya wis iki bumbu pedes to. Jadi bakar meneh. Nah, ngono ya oke, Pak. Berani sing gawe ya ambil. Tenang. Ya tipe berarti anu. Motivasimu mangkat yo boleh. Apa apa? Motivasimu mangkat ki mau boleh. Coba dikomplaini ono kono. Timbang tirasan. Dadi tau tenang iki aku tamu baru kira. Iya. Kurang gak itu proses nyetir nggak mau charger. Ci, muka jelek, Ci. Kok mau sing mikir nih lho. Apol keyo isune. Tapi kita nggo Chinese style. Semarane padang Chinese style. Tak ekspresi dewe ya. Tok. Nek ora disorot elek. Disorot lumayan. Iki lho urung digarke. Besar nih besar. Oh, ini Tapi dia ada apa? ayo. Bapak lagi apa? Yang penting Tapi ada dia ngomong aku tekan jam Sano sih. meh langsung turu. Siapa ini? Iki lho. Tidak. Iki lho. Anak buahmu iki lho. Mas tekan mau. Misiku tekan jam langsung turu. Tapi malah golek bintang. Tak golek-golek kan. Sayang, kesana golek. Yang ndi? mau. Emang cak turu jopo no iki mau. Iki wis ana sing. Ngomong karo aku cak turu jopo. Kalian sing banjir iki. Oh. Lah iki. Apa iki lho wisan. Neh. Hah? Gop. Antri dong. Dong. Oh, yes. Iki lho sendok iki lho. Iki ra apa campur kecap. Tapi tadi lag dari tukang lightingku aja. Oh enggak jadi. Kayak wae. Geserin. Geserin. Aneh. Oh iya no. Besok sarapan bingung golek apa. Kawan sego karo uyah. Kabeh denteke terus sesuk jangan lho. Ini pancing gitu, pancing pertanyaan. Weh, awas lho, pancing. Pertingi ini, pertingi ini. Si banyak. Gila. Oke. Apa? Banyak. Tuker. Aku males. Yang ini kok ngatur Ora didapat. Padang hut. sangar toh. Mau kemana, Bah? Kamar mandi, bener ora? Enggak. Ayo kita malam-malam ke kamar mandi sambil ngevlog. Sampai di Ada kebul-kebul. Ada manusia. Coba syuting hut. Coba syuting. Kan peteng. Wah, benar. One Piece lagi. Wah, apik tenan. Masuk neng kamar mandi. Oh, lagi bongkar. Begone sih.
Oh, saat durungnya dibongkar pas di dan Telaga Desa tenan. Aku ini tahun ini. Rapi. Di Telaga Desa tenan. Yo nek ngomong. Di Telaga nek bali juga karena nek Ini jenak pulau nih. Ya jelas. Jujur per ini nih. Ora di Madaya. Oh iya. Madaya. Beliau minta DP. ngarep di rumah sih. Malah Di rumah. Ini kan kayak acara kau kan loh. Wonge nang Pak aku sak durunge bertemu mangan terus aku. Ya boleh. Mas Eko. turunnya pindah. Kayak foto tahun 90 loh. Wah, nah. Kita banget dia tua ya. Endorse Enggak, aku enggak satu foto. endorse Indomie. Tak tua. Maksudmu apa, Ci? Masa kayak pertama. Iki aku, Cik. Ini tenda bakaran iki, Cik, lho, Mbak. Genine urip lho, Cik. Arep. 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 Arep.